Bingung pe masak apa dina iki? Dagi iki mang muser ning bakul sayur tak putusno wae sing paling gampang ngongseng kangkung. Iki mang kangkunge sing wis bar tak putiki terus tak umbah resik terus tak kum nganggo banyu uyah kaya ngene lho, Cah. Dikum nganti 5 menit wae gak usah suwe-suwe terus tak tinggal gawe bumbu. Lah bumbune iki ana bawang, brambang, miri, karonan terasi sithik ngono wae wis Cah, terus tak gongso bumbune nenek bumbune setengah mateng terus tak cemplungi karo irisan tomat tak aduk-aduk meneh ya Cah. Lah mari ngono nek wis terus tak sori banyu sithik wae koretane bumbu sing nggone jero blender mbok nek dibuak terus bari ngono terus dicemplungno kangkunge. Lah nek kangkunge dicemplungno terus diaduk-aduk nganti kolot bumbune kabeh. Lah nek wis kolot mari ngono terus dibumboni Cah. Lah bumbune iki ya ana uyah, penyedap, karonan gula, wis cukup ngono wae terus diaduk-aduk neh ben bumbune iki tercampur merata. Lah nek wis tercampur kabeh baru ditutupi dimasak nganti bener-bener medhuk ya. Nek ora medhuk kok ndak keloloten. Soale kangkung ki ya rada ngloloti nek ora medhuk. Lah iki wis mateng Cah. Ngene iki lho oseng-oseng kangkung, rasane ya pedes ya asin ya withuk ngono lho Cah.